Tuang sembah nuringun kapur pur sangar pengerat sahana ningkang meringkan nang sintase ku kang sawakum Tawi kena mas tu bernomor sidem Tawi kena mas tu siat merimang jagat karono siram tondo Kawi sisaning di sono Sono sinamung lang blot besti mas tandur lambaing dudu Jinan tur tutur Katilo tulo tulak melap deng baratio
binun sitong opo ma para meniskolo karo lugyo tim yang jaman buruo binar ditameng lalu tomang gerka pasun aning gubito kang bunren geng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang rengoto sebebiar dumadining payang buruo berakan ing kondoli narik peruntuting boso dungeng kunong musuloso yang dinara soyo karaus muat sayro hangroso mani buruing diroso rumongsong rumang sandi lirjal mo ngilu koco jarbewe senakut caing jari tulo becewus gemelar jroning pakliran yaiku sejatin hamrik sani pakdaran ringgit purwo soryo condron darim yang kartiko pinurbo kudrating kawoso barilah trihanyi dari bawono purwo tegentuk sino gilir kemanti teman tadi petangan ing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar teman karakor isi rambun kaya jawab hati ngerembiah dadyo padang ing kutu-kutu walang atogo burun wonom yang burun doyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawang asun nari sang giwang rawi ing ngasa merbawani jagad mungging jagad wetan tumungup-mungup mungging hangraning bukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu, sumunusang di bangarko. Katung semua belak kanan kiri ngabangnya semua jenar. Kapra bapak senari sang di bang basonto. Tanung tepuk kato mijo, oroyo-royo hamangku gunung, ingin biru moyo-moyo. Pujuin gunung kita mulan gendanu kasih ring prabahan cono, lenggat, lenggut, nganti kaya gunung, makuto mego. Tanpa tawis dan musulain gak Allah dasih, dan rasaku kaya buku garap tegal sawai anglo seluruh tarung pedut disinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune anggiring rojo kayane samane honopi rembakan somoro wangi sanggi bangarko saya dangu saya inggil katu senar jagad pus katuan melok dengin kebat papat lorgi duluitan kulon senar jagad kang samerbut yodo erbut tejo rebut kekuwung parandene tatan madani kekuwunging praja ing astina ya praja ing kurun sanggulo ya ing liman benawi ya winatan praja ing gajahoyo pramila kondang negari ingkang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah aripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe bare padang jagat di dhuwur kukusé turto adoh kuncarané turto kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta pusaraning adil praja ing astina wrangkut sapa dosa namaning sanata dosa raning 10 nama mestani jejuluk sanata prabu Duryudana ya prabu Suyudana ya prabu Joko Pitana ya sang Jaya Pitana ya Gendari Suta ya Dasratmaja ya sang Tri Pamangsa, ya Kura Indra, ya sang Guru Pati, ya sang Nata Prabu Gandarya. Nata lamun Alendra gunaing agunatan ngendhak menaring jalma luhur dataran kula ngglandhepan kasoring sesami. Yen to ginungya wiraing jajahan luhuring keprabon sadalem mangke tenan pedhote pinunggal kang kawicarita. Prisajaya sanata kepareng mesti nggil natra tulenggah dampar kamblar pitengen cara pinadhek sesukyono werekno lelemek badbut permadani sinebaran sari kongas menuntut ditulis cepat kasturi denanap sanggaring probyodo manggung ketanggung Joko Paloro ingeng sami ngambil upacara ning keprabon banyak daleng sawung galing kacu hasti panggo kang samurukmo kinobutan naring manyuro kanan kiring kongas gandaring sang noto pindo prayangan blabar duking pangulaan tembene kang puni ngostono sifat kamanungsani kaya sang iwang batoro kuwiro diwaneng kesugihan ang ijawanta bina yang bayang sang aning hapsoro hapsari saking kasuwargan kawis tinggal kepak ander sang garing korona yoko ngiwaporo kawulo begambir melebar yaya samudro datan putepi miwah sang garing koranungan utung guling projo ngastino ingeng sampun keparang terpepeh nyerpepeh pindo soto matarangan suku janggut tekan dodo mabukoh susi lastowo merikoto warnane sang ninyo mantri muka pasaning projo
ada dalam yang paloso jenar perkino patih Haryo Sengguni yo Haryo Suman yo Tri Gantal Pati Patih Haryo Sengguni mengeraken nujum parang poro klojeng astino pandut leng soko limo yo ing soko ponco peparap dah nyewang druno yo sangkum boyono miwat datan kantun pamungkasing paseban kadang noto satru yang tirto tinalatin Haryo Karto Marmo pingging ngandir melabar sanggani ngang samyong gantung sibu jejel, riel, rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul parandining manggi katingal didemat janing pasifakan agung kasarurawi pun noto agung ing manduro sanoto Prabu Baladewa riwes nyominggah datuloyo gelenggah jajar lawan sang bumi noto ngastiro Prabu Duryudono kacari tuang manggi sanoto Prabu Duryudono nampi pasiwitanipun aling dureng awu-awu langit ingkang jejuluk sang Noto Prabu Manik Maninten ugi wis kepareng lenggah madaning Datulya Prajing Astina dadi tambuh-tambuh sutaning galih sangge ingkang samyang gantung sibo para dening mangke sanoto ing Astina Prabu Duryudana dening kepareng amedhar pangandikan dadak sakole mangke kawesti ngabendi munya mangungkung mbah Maryam Pusaka ing Astina mangambal-ambaling antariksa Kinarya Pratanda Bilih Sanoto Arsa Medhar Pangandikan Kumangru Jiling Pangandika Sanoto Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan Lunglung ramyang ningkang sasongko kumenyar thank you.
Sertinan neng pase wakan pusana maneka warna Sweteng otyono miang panjra sarwarokmo Manik Noro Noro Wata Banyo kang su merat kenyaring teco sisiring tadi oh wimbo kekanda amre Katiuping maruto maruto
mandoo. Sabaran mangambar ongas ong Langleng kati nengkang awan sopo sopo Nikeng astina samantara tekeng Tegal Kurunaryo Yo Kresna laku Sireng prasuramo Miangkan wacanaka Yo Tegal wi Luri melu karyo Sang Bupati Sang Bupati Diwang sumono madilwi ono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubodoro paman bloso jenar ayo ndadekake kagiat pekriro si paman mariro biji wenten ngajengan maniro paman Pati Haryo Sengkuni kawula nuknun nggih anak prabu sakalangkung gurawalan panambinipun ing abdi kepatihan sareng tampi timbalanipun paduka anak prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras nanging sarep wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wanter sabda pangandika paduka anak prabu ingeng bapa ing kepatihan remugian nyadong dawuh timbalan paduka anak prabu ing Ngastina nggir anak prabu Duryudana paman loso jenar nggih Kadiparan hanggir si paman ingsun percaya minangka dadi bacal wakil ingsun maranata tutrangiting negari Ngastina. Mula diagi aturna marang manira samendhang aja nganti ingkang karempit paman mloso jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih anak prabu sesembahan kula. Menawi paduka ndangu bab tutrangiting praja sadaya mboten badhe anguciwani.
Para kawula sami sayek seko kaptia karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen lah gridane ngaprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepa kanca paduka anak Prabu Ngastina. Inging bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nonton. Dadosaken suka marwata suta raos sing manah. Ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggresi paman ngadeng ngarsaning manira paman Loso Jenar. Kawula nonton inggih ngger anak Prabu sampun mboten kirang prayogi. Namung keparenga kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu Ngastina. Kula tampi dawah sami-sami paman Loso Jenar. Mugi kasih sakno langgur minangkin jengan di kulenggah paman Haryo Sengkuni. Kawula nonton ngestu padha dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Bawa Durna Bobeng Sukolimo winanto ing Karaharjan rawuh paduka Bobeng Sukolimo wonten pendhapi negari Ngastina. Bapa Penemban Durna Bapa ing Sukolimo. Oh astaka Swalasena Bertapa Swalu Gimbal Sumaranti Sumaranti Hawela Hawela lan ning ngger tansah pinanganing kawidadan nering sambi kula sowanipun ing Bapa ing Sukolimo mangya widodane sekala sowan kula Durga Mendhak kala sirna. Nama kemarin kula ngaturaken pundi astawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina ngger anak Prabu Duryudana. Kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan di kolenggah Bapa Penemban Durna. Kula naknan sampun mboten kirang prayogi pislanipun ing Bapa ing Sukolimo dinten sak mangke wonten ing Praja Ngastina ngger anak Prabu Duryudana semban kula ngger. Apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno nggone si adi ngadhep ngarsaning pun kakang Dimas Kartomarmo. Lho iya diweci sampun mboten kirang prayogi pislanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namun drilan sak samunipun keparang kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapa padha paduka Gusti kula Sang Nata. Wis datumpa si adi atur pangabekti kelawan pun kakang. Kula liwat pangestunipun kakang Tampanana. Kula pundhinggo jimat paripen dayaning ing kasantosan. Lantatan sangganing pura kadang-kadang ingsun Kurawa kang padha gantung sibo. Apa dene nayaka lan kawula. Aja nganti ana ingkang padha saur manuk. Jeneng manira nanti ambabarake wigatining pasewakan Kartomarmo. Menapa ing sampun paduka dawuhaken bandi kula candhinggo jimat Koko Prabu. Koko Prabu semban kula ing Ngastina, Koko Prabu Duryudana. Nun mangke, Koko Prabu Baladewa. Sarawu paduka Koko Prabu ingkang rayi Ngastina ngaturaken pasegan punakrami. Kunjuk sandhep putu paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula, Koko Prabu pangayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesaning Bathara Wayah, Bathara Jagat. Pati Indra Jaladewaku, Yayi. Tansah winantu ing suka Basuki sawanipun ing Raka ing Mandura, saha asung pambagenipun Yayi sampun kula tampi. Agarya bombong birawan ing manahipun ing Raka ing Mandura. Namung keparenga ingkang Raka ngaturaken pundi astawanipun ingkang Raka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadhangipun kakang Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi agarya bombong raos sing manah. Amawahana kabagyaning gesang kula, Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kawula nonton inggih sampun mboten kirang mlayogi wiswanipun ingkang Raka ing Mandura. Iwa kakang Prabu manik maninten kaprayogakno anggen jengan dika lenggah. Dinten sak mangke sampun kathah para priyagung pinisepuh negari Ngastina ingkang hanjenengi madyaning Datulaya lan dinten sak mangke wekdal ingkang prayogi kula nanti ambabaraken menggah menapa to sababipun dene jengandika kakang Prabu lenggah wonten negari Ngastina. Yayi namung ngederek kersa maduka Yayi Prabu Ngastina sumangga anggenipun murba masesa dhateng kawontenanipun ingkang Raka pun manik maninten. Kasekjane anggen jengandika lenggah kawula nok-nok sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka pun manik maninten. Paman Haryo wonten timbalan ing ngadhawuh nggih Koko Prabu Baladewa wonten timbalan Yayi. Iwah Bapa Penemban Durna kula wonten maring ngadhawuh nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana Koko Prabu dene dinten samangke kula wantun hambuyungi dhateng rawuh paduka
wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun menika sanes dinten pasewakan. Nanging sabab menapa to dinengkang rayi wantun hangrawuhaken dhateng jengandika Kakang Prabu Mandura, Kakang Prabu Baladewa. Yayi, wonten timbalan. Tuwuh tandha pitaken sak lebeti manahipun ing ngoro kaing Mandura. Nyatanipun dinten sak mangke menika sanes dinten pasewakan ewadene kula nampi nawala ingkang suraosipun nawala menika kala wau ngandhap piyambak tapa astanipun Paduka Yayi Prabu Ngastina. Wonten titik kelenggan sak mangke ngroko katimbalan sowan wonten negari Ngastina. Yayi, kados kula gelak lampah kula daya-daya prapta negari Ngastina pengajaping manah. Tanono liyan kejawi namung kepingin sanget nyadong dawuh timbalanipun Paduka Yayi Prabu Ngastina. Gandeng sak mangke ngroko sampun kemareng sowan. Tumuntun badhe wonten pirembagan menapa? Ingkang roko ing Mandura nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu Ngastina. Semanten ugi kula nggir. Nadyan bebasan timun wungkuk jaga imbuh namung nyatanipun kula menika minangka dados pepatih negari Ngastina. Awon menapa menawi kula tumunten nyadong timbalanipun Paduka anak Prabu Ngastina dene dinten sak mangke katimbalan sowan. Menapa kula kadhawuhan beto barang ingkang awrat tuwin mlampah ingkang tebih ingkang bapa ing kepatihan boten badhe suwala mastuti sabda utama Paduka anak Prabu Ngastina nggir. Semanten ugi ingkang bapa ing suka lima nggir. Wonten menapa dene Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun menawi wonten boten repoting penggalih boten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing suka lima mangke sageta dados cecolok obor penggalih Paduka anak Prabu. Tumuntun nambah barana ingkang sejati dhateng ing bapa ing suka lima. Kula nedya ngangrungaken jangga nglingaken karna sumadya ngejom gumbol ingkang ruwet penggalih Paduka anak Prabu Ngastina nggir. Ingkang bapa ing suka lima cemadhong dawuh timbalan Paduka anak Prabu Ngastina. Anak Prabu Duryudana. Hendra ingkang puspita rum. Tasiliring Samirana mri om sekar gadung oh ngas gandanyo oh in maweh raras renaning Triyo Om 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 Kakang Prabu Paman Haryo Bapa Durna wonten timbalan Yayi nggih wonten dawuh nggir wonten timbalan ngadawuh nggir dinten samangke wekdal ingkang prayogi kula menawi ambabaraken menapa ing sampun kelampah wonten negari Ngastina wondene ing badhe kula rembak madaning pahaman datul negari Ngastina menika wonten kalih perkawis ing setunggal mugi andhatosna ing kawuningan tigang dinten kepengker. Kula nampi sowanipun inggih menika pun Prabu Manik Maninten piyambakipun Alindra saking negari ngawu-awu langit tlatah sabrang. Anggenipun cecikelu wonten madyaning negari Ngastina tumunten saged sak pejagung kelawan ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Menapa dados sedyanipun Prabu Manik Maninten boten sanes kejawi namung kepengin sambet memitran kalian Duryudana sak kadang kadean. Nggih muti bilih nyatanipun
nadyan kiwa tengen tuwin serati seratinipun Duryudana menika. Kula anggep dereng saged hanjagi miwah. Dereng saged hanjagi dhateng Karalindran tuwin kawibawanipun Duryudana. Tumunten Prabu Manikmalinten menika kula tampi anggenipun suwita wonten garing Hastina. Malah sampun kula nugraha utawi kula kaparing utawi kula paringaken wujudipun pangkat inggih menika kadang werda kula anggep minangka kadang sepuhipun Duryudana. Menapa ta sababipun dene kula wantun mekaten. Krana sampun kawiyos pengdaripun Prabu Manikmalinten sak mangke badhe anjagi kanalindranipun ingkang rayipun Duryudana. Miwah sak mangke piyambakipun ingkang sagah minangka cagak tuwak kanalindranipun ingkang putra inggih ingkang rayipun Duryudana. Mila tumuntun kula tampi pasuwitanipun Prabu Manikmalinten mriki ingkang angka setunggal. Dhiringkang salajengipun boten sanes kejawi namung lelampahan ingkang sampun nglampah. Koko Prabu wonten dawuh Yai. Boten kanthi kanyono-nyono kula menika nampi nawala. Nampi nawala? Nggih, kasinggihan mekaten. Nawala saking negari? Boten saking negari. Utawi saking Nalindra. Nanging sareng kula suraos wonten salebeting tulis. Jebul nyatanipun nawala menika dipun kintun saking anak-anak kula piyambak inggih menika lancur-lancur Pandhawa. Ingkang sampun sami mesanggrah wonten ing Tegal Kurusetra kapandhikan dening anak kula pun wisanggeni. Lho. Wisanggeni atur nawala dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina kasinggihan mekaten. Pun dene suraosipun nawala menika kala wau sanget dadosaken kodeng raos ing manahipun ingkang Rayi Ngastina. Suraos ing nawala menika kala wau wisanggeni nedhi anjabel negari Ngastina. Upami boten saged wetah nyuwun sepaliing negari Ngastina. Wangsul dhateng pangwaosipun para putra Pandhawa ing kapandhikan wisanggeni. Malah dinten sak mangke menika sampunipun janjekaken kalian wisanggeni anggenipun badhe sowan wonten negari Ngastina. Koko Prabu ngemuti dhateng kawontenanipun wisanggeni kados mekaten menika tumunten kumesar manahipun ingkang Rayi Ngastina pun Duryudana. Jernyatanipun wisanggeni menika lare ndugal kewarisan. Nadyan piyambakipun menika ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewane, kinayoman dening para dewa, luput senjata tawa. Tegesipun wisanggeni menika boten sagedipun krenah cintrakanipun, tuwin boten sagedipun jongko pejahipun. Ngemuti dhateng lampahing kados mekaten, kula gegawangan wonten ing padoning netra. Negari Ngastina menika badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa lumantar anak-anakipun Pandhawa ingkang kapandhikan wisanggeni. Ngemuti dhateng lampahing kados mekaten Koko Prabu, tumunten kuwatir raosing manah kula kedah kados pundi lan menapa ing kedah kula lampahi. Supados sak mangke wisanggeni menika saged anampi dhateng pirembagan ingkang sampun dipun serat madaning nawala menika kala wau. Kula atur madhangaken dhateng manahipun ingkang Rayi Ngastina. Wah, Prabu, lah dalah jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara, Yayi. Menawi titul anak kula wisanggeni sampun atur nawala ingkang suraosipun badhe anjabel negari Ngastina. Jernyatanipun wisanggeni menika nuwun sewu. Menika lare. Wisanggeni menika lare ingkang rumagang dewasa. Petanganipun dereng ganep. Mbok menawi ancas tujuanipun wisanggeni ing mekaten menika kala wau mboten tetarosan kalian para sepuhipun inggih menika para Pandhawa. Kula pitados menawi Yayi Prabu ngritakaken para wadyabala Kurawa lan Nalindra, Nalindra ingkang sedaya mbantu dhateng Paduka Yayi Prabu Ngastina. Nadyan pinten-pinten haksa ini kathahing para raja Nerpati miwah para senopati, kula pitados mboten wonten ingkang saged ngasoraken wisanggeni. Boten wonten ingkang saged ngasoraken anak kula wisanggeni leres pangandika paduka. Jernadyan menika lare ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewa. Wisanggeni menika jalma pinilih. Menika wiji ingkang dipun pilih dening panguwasaning dat kamurweng dat ngemuti. Wisanggeni menika lairipun kemawon sampun dadosaken daredah wonten ing kayiwangan. Mila boten napa mokal menawi wisanggeni menika sekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding bobot ing yudha bebasan kinatah mendhat jero menter.
Kula pitados menawi piranganipun Kurawa nadyan kadang-kadang paduka menika sampun wirleg ngelmu jaya kawijayan ewadene mangke menawi ben ajeng kalian pun bisa geni tan wurunga badhe kukut jagatipun para sata Kurawa. Mila sampun ngantos sak mangke risak negari Ngastina awit pukal gawinipun bisa geni dinten sak mangke kedah wonten srana supados sak mangke Wisanggeni saged mundur saking niatipun. Baka Prabu, kula sampun metang rinten pantaraning dalu. Parantine boten pinanggih kados pundi tembung tuwin menapa ing badhe kula aturaken dhateng pun Wisanggeni. Supados lari menika sak mangke trimah. Sampun ngantos anjabel negari Ngastina sak kukupanipun. Menapa Yayi Prabu boten paring dawuh? Bilih purnaning Pandhawa lan Kurawa benjang wonten lampahan ageng nggih menika sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Menika ing badhe kinarya pancatan namung kewala wonten madyaning Nawala sampun dipun serat. Seratanipun wonten madyaning Nawala kados pundi? Badhe anggih kemangsa gelak wanci dumadining Bratayuda. Nadyan dewa dereng ngudrataken ning Wisanggeni ing badhe ngudrataken tuwin badhe miwiti perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sarana nyuwun wangsulipun negari Ngastina sak jajanipun kok Prabu jagat dewa batur ya jagat pangestu ngoro. Paman Arya wonten dawuh kados pundi paman? Nggih monggo klasa bantal digulungi mawon. Lho kok klasa bantal digulungi mawon pripun? Kula menika malah bingung sareng kula tampi timbalanipun anak Prabu Baladewa kula kadhawuhan paring dawuh utawi munjuk atur nyuwun sewu nggih. Kula menika nadyan sampun sepuh namung ketelasan pemanggih. Karena sareng ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina menika Wisanggeni ingkang badhe njabel negari Ngastina. Nggih. Nuwun sewu. Menawi anak Pandhawa sanesipun Wisanggeni kemawon kula kinten Kurawa wonten ingkang ngandhadhaki tuwin saged perang tanding kaliyan putra Pandhawa sanesipun. Nanging menawi Wisanggeni kula nuwun sewu lungguh. Kula menika nadyan patih, kula menika nadyan gesangipun sampun langkung lami tinimbang lari-lari menika. Ning tumrap kula, pendak-pendak kula menika mireng jeneng Wisanggeni kali Antasena menika, ati kula tap-tapan. Ati kula menika mboten jenak nek mingkrungu Gatotkaca Antarja Irawan lan sak sanes-sanesipun Sumitra menapa anak-anakipun Janaka ingkang kathahipun kados mekaten kula menika mboten kuwatir. Ning pendak-pendak ana tembung Wisanggeni, pendak-pendak ana tembung Antasena. Iya, kula menika mboten saged tilem lho nggih Restu. Sebabipun mboten ngantuk. Paman, wonten dawuh. Niki perembukan sing wigati, sampeyan ampun sakabehake dhewe. Mangga, kula trindangu dhateng Kakang Durna. Mbok menawi Kakang Durna menika nggadahi pemanggih amargi Pandhawa menika siswanipun Kakang Penemban Durna. Langkung-langkung anak-anakipun Pandhawa menika ugi kalebet wayahipun Kakang Penemban Durna. Mbok menawi nggadahi pemanggih kados pundi saranipun supados Wisanggeni sampun ngantos sanjabel negari Ngastina sak kukupanipun menawi kelampahan jeng nyuwun pangapunten. Menika badhe kukut saestu Ngastina. Sinten to ingkang badhe wantun kalian Wisanggeni aja kok jamak lumrah ing titah sewantah. Nadyan dewa mudhun kemawon mboten badhe wantun elek-elek dhateng Wisanggeni. Leres pangendika paduka isih bocah wae wis gawe geger kayangan. Menapa malih namung sak tataning jalma wantah, menapa mboten mangke badhe sungsang bawana balik kawontenan negari Ngastina nggih anak Prabu. Bodono. Wonten dawuh nggih. Bodono kula terus paring pangandikan. Supados sak mangke saged damel lejar penggalih Kyai Prabu Duryudana. Wisanggeni badhe njabel negari Ngastina sak kukutanipun. Mulai saking manggipun Bapak Durna kados pundi? Dipun paringaken. Lho. Dipun paringaken dos pundi? Lho, menika margi ingkang langkung prayogi. Tinimbanipun mangke Wisanggeni menika lajeng tumuntun ngamuk wonten negari Ngastina awit. Negari dipun kekai dening anak Prabu Duryudana. Menawi cara kula setunggalipun mergi ngedatipun lampahi nggih menika nya Wisanggeni peng kabeh. Ngoten menika malah rampung. Nuwun sewu Kakang Durna. Iki-iki tembunge nek nganti Kurawa kalah anak Prabu Duryudana Ngastina direbut Wisanggeni coba to pikiren Kurawa satu arep mapan menyang endi anak Prabu Duryudana arep lenggah menyang endi. Oh lole lole iki ora lole lole iki kowe iki kon waring pangandikan Dik Pantai Durna iki nek arep omong kudu nganggo lole lole
Semar kudu nganggo blegek kekuk-kekuk. Kabeh iki saradane dhewe-dhewe. Oh iya. Ah iki ngene ya, Di. Pripun Kakang Durna? Nuwun sampun nggih, sawetawis kula badhe ngaturaken sekedhik kemawon supados sak mangke iki narya gegambaranipun Maduka anak Prabu Ngastina. Bodono kados undi? Panci kepara nyata. Mboten momokan menawi penggalih panjenengan menika kuwatir, penggalih panjenengan menika kuwatos. Krana ingkang badhe nyuwun negari menika mboten kok sak lama ing titah. Nanging menika lamakipun wisanggeni mongko kacarios. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Asih Prana. Iye. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Padawenang. Sinten ingkang badhe ngungkuli panguwasipun Sang Hyang Padawinenang? Kula piyambak nembe ngertos sak menika. Ah. Mila mboten momokan menawi penggalih panjenengan menika lajeng kuwatir. Pripun caranipun wisanggeni supados mendha pikajenganipun anggenipun badhe nyuwun negari Ngastina sakukupanipun. Lah kuwi. Kuwi sing dadi kewajibaning Kakang Durna supaya iso ngendhakake wisanggeni aja nganti ngamuk ning negara Ngastina. Carane piye, Kakang Durna? Carane diijoli negara sing jembar lan bobot padha karo negara Ngastina. Menika nggih aturipun Kakang Pramban Durna wonten madyaning nawala ingkang sampun kula paringaken wisanggeni. Piyambakipun boten purun nampi negari pundi kemawon amargi ancasipun wisanggeni. Wisanggeni menika ngrumaosi dados lare ingkang boten saged tata krama, boten saged unggah-ungguh. Monggo nyatanipun piyambakipun menika kepengin junjung derajate para Pandhawa. Nek anak Pandhawa sing padha ngerti tata krama, ngibarate kaya dene wis mikul durung mendem jero karo wong tuwa. Antasena lan wisanggeni menika ngraosaken dadi bocah sing ora ngerti tata krama. Ora iso mikul dhuwur mendhem jero karo derajate wong tuwa. Mila setunggalipun cara wisanggeni badhe misungsungaken negari menika dhateng para Pandhawa. Menika sampun dados pepuntoning tingkat wisanggeni. Mila kepareng boten kepareng kula kedah maringaken negari menika menawi boten dipun paringaken badhe dipun gepuk sarana peperangan. Oh, jagat Dewa Bathara jari lole-lole. Sik to Dik sampean menengo ta, Sik? Nggih, nggih, nggih. Dados wisanggeni sampun matur kados mekaten menika. Ih, kasinggihan mekaten. Oh, pancen bocah pinter tenan. Pancen bocah sing luwi marang sak papadaning anak-anak Pandhawa. Bodono. Mboten dawuh. Sampeyan kudune ngerti. Sampeyan pendhita limpat, sampeyan pendhita pertitis. Wisanggeni menika upama ora kena dilekake sarana tembung sing aris, kudune dilekake karana kasar, upama nganti dadi peperangan. Kula nyuwun jauh kali sampeyan. Nggih pripun, Ger? Upama nganti dadi peperangan, keringkiane wisanggeni menika wonten pundi? Ah, menawi panjenengan tanglet babakan keringkian menika, wisanggeni menika keringkianipun mboten wonten. Mboten wonten. Mboten wonten. Keringkianipun wisanggeni menika mboten wonten. Najan Pandhawa menika mesti kaning para titah. Pandhawa menika jalma pinilih dening para dewa. Ning Pandhawa menika nggadahi keringkian, ning benten kan wisanggeni. Wisanggeni menika mboten nggadahi keringkian. Oh, ngaten. Nggih, nggih. Saya wisanggeni samangke sampun dipun pilih dados wakil rakyat menika nggih. Menika langkung bebayani lang kegiatanipun ngedapi-dapi. Nggih, Bapak Duno. Nggih. Mila babakan perkawis menika sampun ngantos panjenengan lajeng grusah-grusu. Oh, menika kedadipun penggalih. Menawi ngantos wisanggeni menika mangke kelampahan nyuwun negari Ngastina. Sampun ngantos kok setunggal dinten kula kinten namung ketelung kedeping paningal. Ngastina badhe wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa. Ngastina badhe wangsul dhateng kukupanipun wisanggeni. Lho, menapa mboten muto watiri? Aduh, jan kok rembek kok mulet kaya ngene iki kepiye ya, Kakang? Supaya iso ndang rampung, aku ya ora duwe kewajiban sing abot. Wisanggeni iso trima. Pripun, sampeyan duwe penemu napa? Kula pun matur ngarep to, Depati. Pertama wau kula pun ngandhakake. Nek pripun carane supaya wisanggeni niku trima, negara diwenehke. Lah nggih ning anak Prabu Duryudana terus mapan wonten pundi? Babat-babat melih. Golek papan sing jembar. Yasa negara, kekurangane apa anak Prabu Duryudana menika? Bandane seprapat jagat. Nek men yasa negara wae kula kinten mboten ajeng kecipuan. Ning nek menika mangke dipun dadosaken ajanging pasulayan, sampun ta? Jujur mawon, kula nek didapuk senopati, kula mboten ajeng purun. Jujur mawon, mboten ajeng tedeng aling-aling. Nek Durna didapuk senopati, kula mundur, kula mboten ajeng dadi senopati. Mergi nek nganti kula adu arep karo Wisanggeni, oh, najan kula menika kondang Dyasura Sekti kalintang jayaning perang. Pendhita kondang monyor-monyor, nek dicuk karo Wisanggeni, mudhar tenan kula yakin. Nggih. Ngaten nggih, Kakang. Nggih, Depati. Mila jujur mawon. Bapak Duno mboten mantun. Mboten mantun. Lho, Wisanggeni menika putu sampeyan.
sampeyan niku wong tua kok kalah karo putu niku. Wah, nyatane ya digdaya kono kok. Lho nek cara kula isin, kalah kula kok biasa. Sampeyan mboten wirang niku dienggo mereme ilang kok. Wirang masalah napa? Ana nyatane kalah tenan kok dadak wirang-wirangan barang. Tinimane tekaning pati, luwung mundur. Ngakoni keunggulane Wisanggeni. Nek cara kula langkung mrayogi. Napa anak Prabu badhe sagah minangka senopati, menapa anak Prabu Baladewa badhe sagah ngadepi Wisanggeni? Oh, kula saged maos batos panjenengan kok, Nger. Panjenengan bingung, bingleng mergi nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana. Panjenengan awet ugi mboten wonten adu arep kalih Wisanggeni. Ra ngaten ta menika? Anu pripun ayo? Ampun diedelekke. Nggih napa nggih? Blaka Sutok pancen nggih. Nadan kula menika kagungan pusaka loro cacahya Alugara lan Nenggala. Ning upama kula adu arep karo Wisanggeni, bocah niku nek wis mandeng, wah mripate temancep ana ing rasa dadekake ndrodhok sing dipandeng. Niku kekuatane Wisanggeni. Lah, mila nika. Mila kedang atos-atos, Ger. Sama kemana jengan niku anak Prabu menika mboten ngatos-atos. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho, Ger. Saestu kula mboten damel-damel. Sigra-sigra yen permana kanca segera ngerakin nawang sesongko ong nalin terombak marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ong Kurdo kuro reka kiri-kiri Ronang guno magawiyo gelari rowang-wang Ong Nunamek pasang Kalimantan Bek tidak beda ini lho duni demawa yang tawang-tawang Yayi Prabu Kakang Prabu Manik Marinten kados undi Ngantos semunipun keberbeken paning utwi talinganipun ing ngeroko pun manik maninten kula midhangetaken dhateng panjenenganipun para sepuh wonten negaring Hastina dinten sak mangke menika jebul pinanggihipun sedayanipun menika nuwun sewu nadyan sampun kondang mandang sangganing para priyagung-priyagung negaring Hastina nembe menika kula mangertosi jebul pinanggihipun padha jireh getih wedi mati anggenipun hanjagi dhateng kanjenenganipun Nyai Prabu Duryudana menika namung samudana kemawon mboten kandhas tekaning batos. Mila dinten sak mangke kinarya srana supados penggali paduka Yai Prabu Hastina menika kanthi ngajenjem tuwin konjem miwah tentrem. Samangke kula badhe nyorohaken jiwa raga kula upami wis anggeni sak mangke sumantun wonten negari Hastina. Lan badhe anjabel negari Hastina. Wis anggeni keduga ngukup negari Hastina yen wis gumlundhung sirahe Prabu Manik-Maninten. Sring Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika Ong alon ngandika dhuharining sun Werkudara Ong tidhem madaring pasewakan dupi Sang Prabu Manik Maninten paring pangandikan Parandiring mangke datan dados sarjuning penggalipun para sepuh parandiring mangke datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarto. Miwanata ing Astina Prabu Duryudana. Kendelan kewala nadyaning batos rumaos jenjem awit aturipun ing kengeraka nggih Sang Prabu Manik Maninten. Parandire jroning ayem tasih wonten raos tida-tida dadak kasaru geger jaba. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan rumangka kang gajah medha saka wandilan. Samyalok yen to Raden Wisanggeni wantun mancang pancen iki minggah datulaya. Samyalok yen to ana daya mangrembake para kawula kanca piyak-piyak ana daya. Wene dalan to wene dalan, wene dalan. Eh kanca minggir. Sampai jumpa di video selanjutnya.
nong mati sinong mati cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Pale lumot tambra kanggeng Bawito dedenceng dencengan Om Jagat Dewa Batara aman Jebul ajating bocah ning lari menika ora iso dirasani. Iya iya. Bareng sing ra teka wis anggene kok migrenku kumat. Kaya kaya mak tenut-tenut Kakang Durna. Pripun Dek Pate? Niku ayah sampeyan sing sowan. Wis anggene sing pun minggah wonten ing Datulaya. Kandak blegudu suaru kembar semarante apalah kula lepas tangan lho Depate nggih kula wis matur nek didhawuhi apa-apa nek ana magepokan wis ngendi kula ora melu-melu nggih Kakang Durna kula semanggaaken nggir wonten dawuh dipun timbali nggir wis anggene wigatosipun menapa sampun cetha ewadene kedadipun piji wonten ngarsa maduka anak Prabu Ngestina. Misang geni. Bodurarjo saprapta munggir cah bagus. Pengestune Siwa Duryudana slamet tekaku wa. Aku ngatur kesembah bektiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ya wa. Yo, ndak tampa. Pengestuku tambah nono tak gegem dadiake jimat. Karo sapa nggonmu sowan meneng ngersaning wakmu ing Ngestina? Janjane mau mung kepengin ijen ning gandeng ana sing nguwaterake keselamataku ya kuwi kakangku sing bagus dhewe Kakang Antasena. Mula tak keparengake ngetutake lakuku wa Antasena. Pawak Dhe. Rarjo sak praptamu. Slamet tekan aku aturke bektiku katur ya Pak Dhe. Yo tak tompo. Kakang Antasena? Piye? Komplit men Ngestina. Wis rasah kuwatir. Kowe mung kari omong kok nek kira-kira ana sing ora entuk lan kowe ora sediamu ora diminangkani dening wong Ngestina, wong-wong sing nang kene keprukane kabeh. Ngandel ora. Antasena? Piye, Mbah? Aku ora melu-melu lho Antasena. Pokoke sing nang kene tak anggap dadi mungsuhmu ni, rasah kuwatir. Bisa ngendi Padharjo saprapatamu? Siwa Mandura slamet teng aku bektiku katur ya wa. Yo, tak tampa Antasena Padharjo saprapatamu. Pakde Bule, hus. Aku ki ratu. Aku ki pakdemu. Aja tok sebut ciri getheke wakmu ning endi-endi papan. Pakde Baladewana apik. Oh iya, iya aja duka. Ngaturke bektiku katur ya Pakde. Yo, tak tampa pengestune wong atuwa tampan ana tak gegem dadiake jimat. Angger wayah Mas Wisanggene wilujeng. Slamet Mbah Patih. Bektiku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Ya, Mbah. Kok pucet? Inggih. Rada masuk angin. Oh ya syukur ya diwaras-waraske, Mbah. Inggih, wilujeng, Ger. Slamet tekan aku, Mbah. Bektiku katur. Inggih, kula tampi. Oh, putuku, Ger. Putuku Wisanggene cah bagus. Cah jlunet. Padharjo saprapatamu wis anggeni. Pangestune Simbah Sukalima slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur. Ya ya tak tampa, tak tampa. Pangestune wong tuwa tampan ana ya wis anggeni, tak gegem dadiake jimat. Antasena cah bagus slamet. Pangestune Simbah Sukalima slamet, Mbah. Aku mau ki liwat
Sukolimo. Masa? Mm-mm. Apa tenan? Mm-mm. Ning kok Sukolimo kok sepi, gembokan. Oh iya pancen aku lunga. Aku suwan ning Negara Ngastina karo ana cantrik sing suwan mula tak gembok. Lawang Sukolimo. Heeh. Oh. Sepi ora ana wong? Ora. Ming Mbah Putri kok nang ngarepan. Mbah Putri sapa? Ayo Mbah Putri garwamu. Oh ya wis ora apa-apa. Ora nesu kowe. Ora, wis pancen tak uja. Mau ditumpaki cah cilik-cilik. Minggu dolanan ngalor ngidul bokonge dipecuti. Wis men ora apa-apa, men bilur kabeh. Engko aku mengkari nambani, ngono ta? Wala pancen tok sejet ta. Aku seneng nek nambani Mbah Putri iki aku seneng. Oh, cah gemblung ora. Sing jeneng wong tuwa kok dienggo sak kepinake dhewe. Arep kaya ngopo kae Mbahmu Putri antasena? Heeh. Penak lungguhmu ya, Ger? Ya wis ora kepen, kurang kepenak. Bisa ngendi? Ana dawuhmu apa wae? Ana wigati apa dene kowe sowan? Lho, kok dadak tambu? Mestine siwa wis nampa nawala saka aku. Ya, aku wis nampa. Wis disurasa. Isining nawala. Pancen wis tak surasa isining nawala. Yen to pancen wis mbok surasa isining nawala, mestine siwa wis tanggap marang apa kang dadi karepe Wisanggeni. Lah saiki ngene. Gandeng Siwa wis ngerti lan tanggap isining nawala, aku mangkare nyuwun dawing Siwa Duryudana. Piye? Munggo babakan Negara Ngastina. Mbok maringake wutuh, aku ya trima. Mbok maringake mung separo, aku ya ora apa-apa. Waton aku iso misungsungake kelawan wong tuaku Pandhawa. Sebab ngene ya, Wo. Aku karo Kakang Antasena kuwi wong sing ora iso basa, wong sing ora iso tata krama. Monggo ngendikane wong tuwa, wong yen duwe anak kuwi ora perlu munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa, nanging cukup tumindak ingkang becik, pakarti ingkang prayoga sarta ngerti unggah-ungguh lan tata krama. Kuwi padha karo wis nyuwargake marang wong tuwa. Lah gandeng aku iki ora iso tata krama, aku iki ora iso unggah-ungguh. Mula aku pengen misusungake kamulyaning wong tuwaku para Pandhawa sarana aku nyuwun Negara Ngastina. Gajeke, critane iki mbiyen nak dudu negaramu. Iki mbiyen negarane Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Ning gandeng Kanjeng Eyang kuwi surut ning Kasedan Jati, monggo bak diparingke marang Kanjeng Eyang Destarata. Kanjeng Eyang Destarata nampa pitung kase Kanjeng Eyang Pandhu, samangsa-mangsa pundhenku Pandhawa wis padha dewasa, Ngastina kon balekake ning mangune ngumut gula krasa legi. Kamukten ora dibalekake, ning diparingake karo anake dadi tak anggap Siwa Duryudana kuwi Nalendra, Nalendra nyilih negara. Mula gandeng sing kawogan kepengin njaluk ya balekno, ora ana jamak lumane wong nyilih kok dijaluk bali kok ora entuk ki, terus nyilih cara ngendi? Pripun paman? Bener kok, nggih. Leres niku. Wong nyilih niku ya kudune dibalekke. Lah wong nyilih kok ya ora dibalekke niku ya ora bener. Ra ya ngono ta, Ngger? Iya, Mbah. Lah ra ngaten ta. Mboten sampeyan niku nderek pundi? Sementara niki nderek sing payu. Kula menika bingung malah panjenengan menika kaya dene wong gojek, kaya dene wong guyon. Mang padang ki ati kula aja dinggo sembrono. Bisa ngeni. Ana apa? Ngeli ngono ya, Ngger. Yen to wong tuamu Kurawa iki cacahe akeh. Yen to ngati Negara Ngastina iki tak barekake marang pangwasaning para Pandhawa lumantar anakku Wisanggeni. Mula kaki sawangan. Banjur wakmu Duryudana bakal menyang endi papan dununge? Aku kudu ngeyup menyang endi? Kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkara sampeyan. Perkara sampeyan arep ngeyup menyang endi kuwi sak karepmu. Wong aku ya wis ngerti critane, sampeyan ya ora nate ngayomi marang wong tuaku Pandhawa. Sampeyan ora nate ngayomi marang wong tuwa-tuwaku Pandhawa 5 cacahe. Wong tuaku Pandhawa 5 cacahe mapan ana ing alas pirang-pirang puluh taun suwene ora mbok tampa ning Negara Ngastina. Mongko iki janjane negarane Pandhawa. Sampeyan ora gagas uriping para Pandhawa, sampeyan ora mikir uriping para Pandhawa. Lah kok saiki bareng negara tak jaluk, aku kon mikir urip mungkin nuwun sewu. Wong nandur ki bakale ngunduh, ngono. Wong jileh bakale ngolehake, sapa sing bibiti ala ing kono bakale entuk hukum karma. Kuwi hukume alam, ora bakal iso ditolak dening sapa wae. Iya. Iya piye? Piye ni? Entuk ora? Kok sik. Nek ora entuk ketak bres-bres ngono rampung kabeh iki. Antasena, piye, Mbah?
Sabra. Sabar kok Sabra. Ah, wong kok kemarai teratapan ora. Rembuke urung rampung kok sare dibres-bres apa udan po? Lah iya, aku ya ming nunggu wis anggene kok. Oh, sing sabar, ora usah kepenak dhewe kaya ngono kuwi. Wis, paringo pangandikan. Yen kowe paring pangandikan, tak tampa. Entuk apa urane? Nek entuk matur nuwun, nek ora tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Wis anggene nadyan ming wong loro karo kakangku Antasena mapan ing negara Ngastina. Nadyan ing Tegal Kulo Kasetra kabeh para-para putra Pandhawa sumuyut sarta wis bantu marang aku. Neng aku wong loro til iki ora bakal wedi mungsuh para Kurawa. Iya to, Kakang? Iya. Ha, krungu dhewe to kowe. Wis gage. Gusti Prabu kados pundi? Wis anggeni. Apa wa? Mbok yo sing sabar nganggo pitung, aja sak karepe dhewe. Kok sik? Sampeyan kuwi rasa melu-melu. Sampeyan kuwi dudu wong Kurawa. Sampeyan kuwi wong Mandura. Neng kene iki men dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Dene kuwi kewajiban sampeyan. Wis cukup. Ora sama melu-melu perkara iki. Nek melu-melu perkara iki tak katutke dosane, aku ora wedi lho karo Baladewa. Ya ya wis, ya wis, ya wis, ya wis. Ya wis, ya wis sak karemu. Walah, kok mak tratap aku. Ora sama wedine, pokoke nggowo aku karo sapa-sapa ora bakal wedi aku. Wedine nek ora tok jajakke aku. Wong edan ora mengko. Ya. Tenan lho. Heeh. Engko ngap ora wis to. Gah aku nang kene ngrembug kaya ngono. Bisa ngerti piye, gage, paringo dawuh. Yo, yo. Yo piye? Tinimbangane aku lan Kurawa mengko padha kapitunan mungsuh kowe. Seksenono, yen kowe njabel negara Ngastina, tak menehake ora mung sak sigar semangka, nanging tak wenehake wutuh boyongen aturna marang para Pandhawa. Yayi, mangke rumiyen. Ditepungake wayan kowe durung tau wanoh karo aku iki sumitraning Ratu Ngastina. Sumitraning Prabu Duryudana, aku kadange werda anyar saka negara Ngawu langit jenengku Prabu Manikmaninten. Pola dalah. Mula kok suwi lewenehi paring dawuh karo aku jebul wis ngurung jago wiring kuning to. Kakang Antasena, piye? Bener ngendi kamu, Kang? Iki pancen kok bakale dadi pasulayan. Lah wong-wong Ngastina wis ngurung jago. Wis ora usah wedi. Eneng aku rasa wedine. Neming wong kaya ngono nek nganti aku kalah wis ora trima ora urip ning alam padang. Toto ya Kang. Yo. Dirembuk sing apik. Yo. Arene ndi? Tak anteni njaba. Sisan gawe mbane aku ngenteni ning kene cumeng klungen aku ora sabar nek kok ana omongan omongo nek kira-kira dheweke arep mbelani para Kurawa. Dinteni ning njaba karo Antasena. Yo. Ngono Kang. Heeh. Wis anggeni ana maran. Kowe sapa? Aku Prabu Manikmaninten. Prabu Manikmaninten? Ya, dasar para nyoto. Kuwi gatine apa kowe banjur maju ning ngarepe Kanjeng Prabu Ngastina? Niat lan sediaku mengkepingin meper mubal babaling pepinginanmu. Ngelinga. Yen to iki negara Ngastina iki sayekti pancen bener darbe ing para Pandhawa nanging sing lenggah dampar ya kuwi Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki ingkang rembug perkara negara aja wong liya. Kang rembug negara Ngastina kuwi sing wenang mung Ngesti Kurawa lan Pandhawa. Sing wenang rembug perkara negara kuwi mung Kurawa karo Pandhawa. Wong liya liyan kebrayan ora kena ngrembug perkara negara Ngastina. Kosek. Kowe kok iso ngucap sing wenang rembug negara Ngastina kuwi mung Pandhawa lan Kurawa. Saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe menging karo aku kuwi sapa? Aku kuwi anak Janaka. Janaka kuwi sapa? Bapak Janaka kuwi panengahing Pandhawa kuwi peranganing Pandhawa. Dadi upama aku melu-melu perkara Ngastina iki, wis sak trepe wong jeraku duwe darah tumraping para Pandhawa. Aku kuwi anaking para Pandhawa. Mula aku ndek wenang rembug perkara iki. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki wong endi? Hm? Kowe iki wong Kurawa ya dudu, wong Pandhawa ya dudu. Kowe iki wong delok. Kowe iki ra duwe sambung rapet apa-apa karo Kurawa. Lah kok melu-melu perkara iki? Saiki sing bener kowe apa aku? Modar kowe. Loh, Bapak Dura kok gumejeng? Remen kula, Nger. Ah, kula niki ndek putu wisanggeni wong pinter menika remen sangat dan omongane dan ceplas-ceplis. Nggih. Nggih, wah kula ya marem. Nggih, kula ya marem.
Atur dasare kuwi ora cocok nek ana wong liya li. Melu-melu perkara iki. Sami nggih, kula nggih mboten cocok nek ana wong liya melu-melu perkara niki. Niki perkarane Kurawa karo Pandhawa kok wong ngono-ngono kok melu-melu. Ora saweti wis ngerti, ora saweti. Lho, Eyang Durna kok mbombong aku. Wis tak bombong rasa kuwatir. Bosik Kakang Durna kok dadi kaya ngono. Wis sampean rasa melu-melu kok nek dadi perang kula mungsuh sampean. Lho. Kok iso ngaten. Ngaten mawon wis beres pokoke. Ya sekali-sekali Durna iki dadi apik ya ora masalah kok. Terus karepmu piye aku manut? Ngene wae, ora san dadak kakean gunem tanpa guna. Tak gawe sayembara. Sayembarane apa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadidaning Prabu Manik-Maninten? Iso nugel janganing Prabu Manik-Maninten. Nyangking mestakaning Prabu Manik-Maninten gage boyong negara Ngastina metu njaba. Ayo tanene ning njaba. Kowe apa aku sing tekaning pati regane atiku? Jalaran Sukerta ning bawana iblis lanet. Nuwun sewu. Yai Prabu, wonten dawuh klilanana kula nyuwun medal sawetawis. Raos kula mboten sekeca. Penggali panjenengan mboten sekeca dipun sababaken menapa? Ing mesinipun perkawis menika saged dipun rembak kanthi rembake kemrayogi. Ning jebul ana wong kana-kana sing wis dianggep sumitra ing Prabu Durdana, ming bakal ngobak-obak katentreman negara Ngastina. Menungsa-menungsa sing cemongol-congol ngibarate golek pendhok supaya ketok. Wani nantang dateng anakku lopun wisang geni. Mongko nyatanipun tiang menika durung karuan dikdaya, durung karuan sekti, durung iso dijagake kesaguhane. Ning kok delangap-delangap usape. Mongko wisang geni menika bayi wingi sore. Manik-Maninten, yen kowe arep gendak sikur karo anakku wisang geni, bola dewa ora trimo. Aja bocah karo wong gerang, ning gerang karo sing gerang. Kowe iki ibarate karyawan baru. Kowe iki ibarate kowe iki pegawe baru lah kok wis kumo lancang cumalena sampe namu dhewe. Wong Ngastina wae ora ana sing wani karo wis ngene lah kok kowe drang-drang bocahmu wani karo wis ngene karo apa? Kakang Durna, wis menengo sampean. Nggih. Niki rembug sing apik. Kula kok cocok karo mbangke anak Prabu Duryudana Baladewa. Sing piyambakipun menika najan kau dosa. Baladewa menika wong gampang nesu, ning jebul wonten perembakan menika dadi perembakan disae-sae. Sampun ngantos dipun gawe geger, aja nganti digawe. Rame menika sampun ngantos. Ngajeng. Kedahipun anak Prabu Duryudana menika menggale, nek pancen ora iso wangsulan, nek pancen ora iso mene wangsulan karo Wisanggeni, nek pancen Wisanggeni menika adreng njaluk negara, diparingke. Nek sampean ora trima, minggah teng Mahkamah Konstitusi. Ngaten ora konjur ampia ora wersapenae dhewe ora konjur kok apa dadi perang apa dadi perang kula ora cocok dhek pate nuwun sewu nggih kula mboten mathok nek ana sirnane Wisanggeni kula melu lara nek ana matine Wisanggeni kula melu kelangan nek ana Wisanggeni menika mangke iso ngasorake menungsa sing jeneng Manik-Maninten kula nembe wangsul wonten negaring Ngastina nek nek Manik-Maninten iso ngalahke Wisanggeni nuwun sewu nggih selamanipun kula mboten badhe wangsul wonten negaring Ngastina. Oh,
kok ngantos mawut-mawut kados mekaten kawontenan negari ing Ngastina. Wonten ing Datu Laya, Nggir. Lho piyambak boten mangertos. Jebul sareng Kakang Prabu Manik-Manikten paring pangandikan dalam menulisan geni Koko Prabu Baladewa boten rena inggalih. Inggih. Bawa dono ugi mekaten. Sajaipun boten perkawis wisang geni. Anggenipun dipun wantuni dening Koko Prabu Manik-Manikten ning perkawis anggen kula. Sampun nampi sumitranipun Kakang Prabu Manik-Manikten. Koko Prabu Baladewa wah bawa dono boten cocok tuin boten matuk miwah boten rujuk. Nanging dipun dem wonten salebeting penggalih. Kula kinten mekaten. Koko Prabu kados pundi? Yai. Menawi paduka Yai Prabu sampun madhep mantep nampi dhateng wiswanipun ingkang Raka pun Manik-Manikten. Dinten sakmangke kewajiban menapa ing dipun sampiraken dhateng kula, kula mboten badhe selak. Sampun malika perkawis wudu brana picis. Nadyan ku kedah wudu nyawa kula aturaken dhateng sopaduka Yai Prabu Ngastina. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Upami mekaten kula borongaken babagan wisang geni lan sak anak-anak pendhawa sanesipun. Menawi ingkang Raka mboten saged ngrangket wisang geni, agengipun kula mboten saged mejahi wisang geni. Kula aturi ngelokaken sak dosa kula dhateng para warga utawi kawula sak negari Ngastina. Nggih, matur sembah nuwun. Mangke suruping surya kula mboten saged ngaturaken kuwandanipun ingkang putra pun wisang geni, pralah kula sampun ngantos tinampi pisawan kula wonten negari Ngastina. Sendiko, ngestaken dawuh. Pawan. Wonten dawuh. Babagan wisanggeni dipun rampungi dening Kakang Prabu Manik-Manikten. Sampeyan sak kurawane jejaga kemawon mbok menawa ingkang ana ing kemarojol saka selo-selaning garu. Kawula nokno ngestaken dawuh. Dimas Hartomarmo, wonten timbalan. Budhan wong padha sebo jenenge Sarso kundur kedhatun. Kula nokno paramatal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Purna gatining pananggilan. Sanudra sukundur kedhatun jlok saking dampar kencana kinampit gambaran gading. Kadherangan sangganing Purumban Cethi manggung ketanggung Joko Maloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabun. Kawis ningal saking Mandra tindak Sri Nararata katinon saking Mandrawa. Kaya tansah sesanti kamulyane. Thank you.
kembali alon-alon. Ini ya. Mingkari si Cina. Apa? Iki ana pamundutan saka mau sing tak waca. Ya. Endi mau nek ora kleru. Nek nganti ketrucut, ya. Malah ciloko. Ya. Nah, iki. Oke sing padha nyuwun liwungno. Oh ya, diaturake. Heeh. Iki pamundutane sing sing liwung Bu Prastiwi. Oh ya. Yai Sepuh, ora apa-apa, Yai Sepuh saiki iki ora dituntut tuane ning dituntut eksistensinya. Ya, di dalam dunia seni. Ya, sapa ngerti sok Prastiwi viral. Ah iya. Saiki ya wis akeh penggemare. Oh, Prastiwi lover. Hmm. Kaose wis mebar ning ndi-ndi no. Ya, gambare ceret. Oh. Ra, ayo yuk. Kalih sinten, Pak Dalang? Eh? Niki karepe njaluk kanca. Nggih. Oh ya, karo sapa? Tudinge yo. Jemili yo. Ini dan ini. Oh ya. Wis ayo ngadeg sing dituding. Tuding Prastiwi ngadeg ayo. Pinupin maju. Rasah nesu. Nah iya kok. Nesu yo tandangi yo ta yo. Ayo. Ayo. Modar ora kowe. Kesekak Prastiwi kowe. Ya. Ning iso sesuk Prastiwi ora dijak omong. Kowe kuwi sinden nekat e. Oh, ya, mangga piyai telu liwung. Ya, Prastiwi, Neti dan Wahyu. Ya. Joget angel e padake, joget. Mbok rene mang joget mriki. Aku iki wong dikon penonton kok malah wangsulan. Ya, ayo joget yo joget sak isane. Ya. Nggih. Gandeng awake bunder yo, nglundung. Ayo. Mangga dadi liwung. Ya iki liwung sing dinyanyikan oleh presiden-presiden yang sudah tidak timur lagi. Ya iya. Ya wis do anak-anak kabeh iki. Heeh, wis ben anake do nonton ning omah men do wirang. Ha iya. Mun nek tekan omah, "Ibu nyinden kok jare nyinden, kok pecicilan?" ngono. Heeh. Yo, monggo. Yo, dadas. Sportif pras kowe. Piye to? Lah koncone kon nyanyi kok kowe mah pedicilan dhewe. Jare kon joget. Oh iya ya sip berarti. Ya jeglong iki lho. Berarti kuwi apa? Kejeglong. Ya aja rapopo. Aja rono-rono rada rono kene iki pancen empuk kene iki. Nek karepmu aku mati ora rapopo. Ya ora ngono kowe kok njur keloro-loro. Iya. Mergane kowe nek gejeglong lek goleki angel. Endi mau pun wis glundung rono-rono. Yo, mangga. Sabda Pandita Rang. Yo. Sabda Pandita. Yeah.
aku dosa. Lah ngopo dosa? Tenan iki arep njaluk ngapura sesuk-sesuk. Mbak Yuku tak kon pejicilan kaya ngono. Aku sebagai anak muda desa kok dicendol Daud kok senenge ra jamak-jamak. Bareng cendol cendol. Iya. Apa dek rumah sana kaya cendol napa ya? Iya paringo. Maka dadi li ayo sing loro luwih enom kok kalah. Kalah totalitas ngapa? Iya. Ora kaya sembodone ning yujo nganti begijikan kaya ngono. Ya, monggo, ya. Rada ora waras iku. Aja mbayune. Ya yo, cecok tak tambah yo payu. Yo. Eh tenane. Heeh. Kok sak iki kene? Biasane piro? 120 to? Cecok takne 75. Wah, malah sudo. Yo mangga. Nanona dibal rampungke mangga. Yo, yo. Matur nuwun. Moh memang matur nuwun. Ya sesuk gampang. Ya. Sesuk awan tak dolan-dolan ning Malioboro. Golek apa? Golek topeng. Oh. Sesuk bengi tak kon nganggo topeng kok berarti. Mesti saya apik tenan kok. Ya. Kapiyarsa swaranipun lir ombake samudra. Thank you.
Jumangka hanggro sesumbar lindu bumi konceng. Ong. Anak Prabu Manik Maninten. Sampeyan metu saka negara Ngastina, lah kok katon kodeng penggalihe. Katon rengu pasuryan mungkir, bapa penemban. Ana dawuhmu apa? Dinten samangke rumaos. Nampi kewajiban ingkang boten enteng saking kadang kula Yayi Prabu Duryudana. Bombonge manah tanpa pepindhan dene kula sampun tinampi menika dados kadang werdanipun Nalindra Ngastina. Tegesipun pengajaping manah kula anggen kula kepengin caket kalian Nalindra Ngastina sampun kelampahan. Iya. Lah sababe apa lah kok dadi katon suntrut guayamu? Inggih dipun sababaken nalika semanten Prabu Duryudana ngawontenaken pasewaken. Wonten ingkang dipun rembak mboten sanes kejawi namung mboten sanes nawala ingkang sampun dipun tampi dening Yayi Prabu Duryudana saking putra Pandhawa ingkang namipun Wisanggeni. Anggenipun badhe njabel negari Ngastina. Sajaipun Wisanggeni menika santri ingkang edap-edapi sabab sakathahing priyagung negari Ngastina sedaya sami lirep menawi nyumurupi dhateng pun Wisanggeni. Mboten gentos tapak tumuntun Wisanggeni sowan. Nalika semanten jumbuh kalian nawala ingkang sampun tinampi dening Yayi Prabu Duryudana Wisanggeni badhe njabel negari Ngastina. Tumuntun sedaya mboten wonten ingkang wonten wangsulan kalian pun Wisanggeni namung ingkang putra pun Manik Maninten. Ingkang nalika semanten wonten ngawontenaken sayembara. Wisanggeni saged mboyong negari Ngastina wonten saged tugel janganipun Manik Maninten. Ngastina dados kukupanipun Wisanggeni sakadang kadean bapa penebar. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang. Oh. Susuh angin ngendi ngone. Oh. Iyong Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Ya senajan aku durung tau ngerti nyatane nanging pancen kondang ngumandang lancur Pandhawa kuwi sing bebayani ya mung anak Madukara kang aran Wisanggeni kelawan anak Jodipati Ragil ya Kuyantasena. Sebab wong loro mau pancen dadi wiji ingkang pinilih dening para Jawata nadyan ndugal kewarisan ora ngerti tata krama ora isa basa ora bisa nggunakake unggah-ungguh. Nanging wong loro mau pancen katresnaning Wang Asih Prana ya Iwang padha weneng. Aja kuwatir nggih. Nadyan ta Wisanggeni kuwi sekti kliwat ukur, kliwat kelawan sak pabat, tak papepadaning wong urip ana ing alam donya nanging tumrapaku ingkang jeneng menungsa. Ingkang kedunungan nyawa kuwi mesti duwe keringkian. Mula ora-orane Wisanggeni ora bisa diasorake, Wisanggeni ora bisa dipateni. Waton sira anak Prabu isih sumanding kelawan bapakmu ya kuwi Kumbara Resi. Apa ingkang mbok jangka bisa kasembadan? Waduh, waduh, matur nuwun bapak penemban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten ajeng sakmangke kados pundi? Kumbara Dewa wonten dawuh. Golek ana sing aran Wisanggeni Antasena yen perlu sak kadang kadeane. Rangketen tangane krincungen sikile. Kowe iso mbondo tangan ing Wisanggeni sak sedulur katur marang bapakmu aku Kumbara Resi. Bakal nampa bebunga ingkang sak murwat kelawan lelabuhamu. Iya. Nanging yen ta kowe ora bisa nrenggalangi kridhane ing Wisanggeni lan sak kadang kadeane. Aja kuwatir kowe mundura matura marang aku lak tandangane dhewe Wisanggeni. Nun, ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ingkang putra pun Kumbara Dewa menjang menapa? Orang kita sambung obor colok lintang mangkato dina kita awat-awati sokon diri kantoro keridamu anakku Kumbara Dewa. Beriki, kita akan jauh berban.
Semangka anggro sesumbar lindo bumi. Lindo bumi kunceng kumalu do kuntur ketup. Lumembak penyukang kumambang. Tokok wonten jawu. Bilung. Dalem, Bos. Kaget kita timbali. Kaget raos sing manah kula. Nembe dengok-dengok kali Bilung kok kula preso utawa kula semurup pengawinipun Sinuwun Prabu Kumbara Dewa. Enten apa pun. Tokok kuwi tak kandhani ya. Nggih. Iki mau tanpa kanyono-nyono aku entuk kewajiban. Lho, kewajiban apa? Kowe ngerti dhewe. Nggonku budal saka negara Pulo gedah kencana nderekake Kanjeng Rama Penemban Kumbara Resi lan Kakang Prabu Manikmaninten. Nggone Kakang Prabu Manikmaninten kepengin suwita marang negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Nggih. Terus ngendikane Kakang Prabu Manikmaninten entuk kewajiban, Gong. Kewajibanipun apa? Merga Ngastina bakal dijabel karo satriya kang aran Wisanggeni. Banjur Sinuwun Prabu Manikmaninten nantang karo Wisanggeni gawe sayembara. Sapa sing cilik gedene iso nunggal kuluning Prabu Manikmaninten. Ing kono bakal klakon boyong negara Ngastina. Gok, nun. Aku sing kon mateni Wisanggeni. Aku sing kon ngrangket Wisanggeni. Kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Miturut kowe piye, Gok? Miturut kula. Wangsul mawon. Bali piye? Bali. Mergo nek sampean nganti wani karo Wisanggeni niku wae ndrawasi. Sampean sagu. Aku wedi karo bapa begawan Kumbara Resi mulo aku sagu. Lah nek sagu niku dipikir sik. Mergo niki mboten baen-baen. Arepa kula ming batur kula wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Tegese wis kebak pengalaman. Manungsa lumrah nika lemul manungsa daden saka kayangan selagine laire mawon ngosak asik kayangan Wisanggeni laire niku dijiat mergo are dipek karo Dewasrani diuncalke karo Betari Durga tiba ibune nglairke Wisanggeni ibune diboyong Dewasrani Wisanggeni diboyong Betari Durga terus disia-sia cemplungke Kawah Candra Dimuka Tengkawah Wisanggeni ora mati diayomi karo Sang Hyang Padawenang. Teng mriku Wisanggeni diwenehi jeneng Bambang Wisageni merga niku dadi wisane geni. Terus Sang Hyang Wenang paring dawuh jagat Seksenana Wisanggeni iki bakal dadi kelangenan ulun. Sopo wani karo Wisanggeni padha karo wani panjenengan ulun. Kok apal to? Lah kula lunga krep meruh pentase kok. Niku wis krep dilakokke mbah sampean anggere pas niku micek. Hus. Karo ratu Gustine kok micek-micek ya ora. Lho nyata kok, Om. Oh, Wisanggeni iki ngono kuwi laire. Nggih. Terus dopeni karo Semar. Semar yo. Semar niku adine Togok. Lha Togok? Heeh. Ming rupane pancen yo remuk kaya Togok niki. Lho, ora kok Semar kok dadi adimu? Kula kandhani niki mbiyen pancen ya dewa. Niki ya dewa, Semar ya dewa. Ning mergo kahanane kaya ngene iki dewa sing malak, dewa sing ora iso pitung ya dadine kaya ngantri iki ngunduh wae ing pakarti. Critane piye? Pun, mboten sah diceritake. Critake kok ora sah. Cithik. Ora sah. Men do preso. Ora sah. Kok dugang raimu. Ora usah critake. Ya wis. Niku ngonten niku. Jarene bapa Penemban Kumbara Resi Wisanggeni nggawa kanca. Nah, niku saya nyemelangi melih. Mula apike wangsul mawon. Mbangane kula kalih Bilung mengke rekoso golekke silian bandosa. Lho, nggo ngopo? Nggo gotong sampeyan niku. Sebabe si Begawan Kumbara Resi paring dawuh nek Wisanggeni sak kancane anak Pandhawa ngaten. Yo. Nah, niku saya nyemelangi ya, Gok. Oh. Sampeyan rasa ketemu karo Wisanggeni ketemu anak Pandhawa liyane niku sampeyan wis mbok menawa nuwun sewu lho. Almarhum
Oh iso. Ampuh-ampuh kabeh. Dek daya kabeh. Anak Pandhawa ki ning pira? Sing ketok. Sing ketok mawon, sing sering rol. Sing sering dadi lakon. Gatotkaca, Antasena, Antarja, Abimanyu, Wisanggeni. Nek liyane niku ora patek terkenal. Pun kula omongke sing terkenal mawon nggih. Irawan, Ataga? Heeh. Niku sing ketok mawon. Niku mawon Digdaya kliwat ukur. Lah kok sampeyan ajeng wani karo Wisanggeni, nek nganti Wisanggeni mengke diwangi sing jeneng Gatotkaca. Wah. Nyemelangi, Bos. Enan iki. Soi, anake Werkudara. Nomor 2. Patutan karo Dewi Arimbi. Lu Gatotkaca babaran kayangan. Ora anak Pandhawa kok ngendi-endi sing lair ning kayangan? Cah ampuh kok. Cah ampuh, Bos. Ora kaya sampeyan lair ning kandang wedhus. Mandura. Bejo sampeyan dadi ratu niku bejo. Lho, ngoten niku. Niku anak Werkudara nomor 2, lairan kayangan. Awake diganti wesi kabeh. Mula nek garuk cenesu, awake kaya tembaga. Abang. Nyermomong. Mergo awake ganti wesi kabeh. Lho, tenan. Sirae glondongan wesi. Untune gotri. Telapaan seng. Lengen linggis. Delamaan pacul. Weteng ceret. Tenan. Ususe obat nyamuk. Niku Gatotkaca. Mripate Suryakandra. El. Apa? Suryakandra. El. Ah, iya. Ora ditambahi. Ditambahi sak urupe ora entuk to. Mangsane ra. Niku Gatotkaca. Niku anake Werkudara. Antasena iya anake Werkudara. Ragil. Mbokne? Mboten kok takon mbokne barang ajeng napa? Aku iki takon. Dewi urang ayu. Ngoten? Dewi urang ayu. Lah sing barep sapa? Antarja. Niku mbokne jenenge Nagagini. Nagagini. Niku mbokne Antarja. Wah, edan tenan. Ampuh-ampuh kabeh. Ampuh kabeh. Antarja niku nguasani ula sak donya. Mergo mbahne dewaning ula. Sampeyan lagi dengok-dengok temu ula. Sampeyan lenggan ketemu ula, mlaku ketemu ula. Mongko werna-werna wisane mbebayani. Sing medeni niku nek ketemu ula sendok. Wah, niku medeni. Lho, apa iso? Nggih, ula sendok niku jan nyemelangi. Go goreng ya gelem. Bakmi ya arep. Dus-dusan ya oke. Lho niku ula sendok. Oh, werna-werna ana sing logam, wonten sing plastik. Nek dus-dusan niku biasane plastik niku ora patek berbisa. Niku. Niku tenan. Togo, nuwun. Ngrungokke omonganmu ora bakal rampung perkarane. Terus tak golek ning Tegal Krusetra. Ning kowe aja adus-adus karo aku. Nggih. Ketemu Wisanggeni, sapa wae lancur anak-anak Pandhawa yen panjenengan jabel negara Ngastina. Mungsuhe Prabu Kumbaradewa. Nggih, katos-atos. Wis ben nengke wae lung. Wis ben nengke wae arep mudhar sore mbok wis men nengke wae. Dilikke ayo ora jamak-jamak. Kandhanane ngayel ora. Wani njabel negara Ngastina. Aku sing bakal njernakke anak-anak Pandhawa. Nggih, katos-atos. Tuna aku kok suwawi. Gusti kula dirakaken yo. Oh,
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong runanggono magawya gelari rawang wang durung swenggonku mlaku ana satriya kanret nyayat bringa sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen sowo takon harwaku lho dhisik genti takon sapa ana wujuding nalindra tlatah sabrang tepungke dulure anom Prabu Manikmaninten aku Prabu Kumbaradewa Prabu Kumbaradewa ya ayo endi Wisanggeni lan kowe sapa Satriya Garba Ruji Raden Setyaki sing mburi Antasena Are ngopo? Wah, iki sing kandhake togok mau. Antasena wah edian lengene di tato jangkar. Jangkar cengelmu saiki kok piye? Wah. Atos suarane. Ngopo golek anggere Wisanggeni? Wani bakal jabel negara Ngastina. Hm? Dening sinuhun Prabu Manikmaninten disumbari. Kena jabel negara Ngastina iso nglundungake mestaning sinuhun Prabu Manikmaninten. Waktu dina iki aku ingkang pinaringan pakaryan supaya nugel gurune Wisanggeni. Ayo. Aja mbok singit iki. Aja mbok dherekke Wisanggeni. Bayi wingi sore. Wani malang kadhaon ning ngarepe nata Ngastina Prabu Duryudana. Konangan Prabu Kumbaradewa. Ora kelakon tinjo ngakirat meruput aja tuntang Prabu Kumbaradewa. Ratu kaya manuk guwek ngene kok. Sumbare kaya petak aji-aji. Tiban tungkakku ora gledhak aja tuntang Antasena. Sepeleke. Iki ya ngono. Jare muni Senopati ning ngarep kok mung ngomong wae. Ora rampung-rampung. Jam 1 kurang 10 kok ora perang-perang. Yo tang yo legane adikku. Tepo kante bayuat mojo ngelingono risang ngelingono risang Satriya Wiratamtama kancane wis nyekel tabu arep ngiringi kowe le kaget kaget iki ya dhewe-dhewe kok kaget kok dipeksa ora piye lung wis tak bedhek Wisanggeni iki ora mung ijen neng mesti nggawa kanca. Kowe weruh sapa? Wah, brengose tumpange kuping kiwa tengen. Mripate abang. Sapa? Satriya Garba Ruci Raden Setyaki. Setyaki barang ana. Ana. Waduh. Ratu Gustimu jak bali. Jak bali piye wis mudar ngene kok jak bali. Sumbar. Ayo, Wisanggeni ora tekan kene. Kakon aku sing bakal nugel jangkane Wisanggeni. Antasena, iki merkaning patimu. Bres. Krik klekar. Oh. Kowe kok weruh? Aku menek uwet e. Sekon urut mudhar kowe aku kandhane yayel. Diliki. Mati apa urip? Mudhar. Antasena iki sekali pukul mesti AO. Kaya ngono kok padhake urip. Mati. Napase? Ra ono. Awake nek anyep genah mati. Nyep anyep. Is golek bandosa kok. Arep dikubur kene apa go mulih? Manut nek go mulih ngrekoso. Nek kubur kene ya wis langsung wae dilebokke nang lumangan terus perguru ki terus nek takoni masyarakat pokoke sadhe tak ngerti ngono wae. Lah iya apike ya ngono. Ning ya dilingke sih mbok menawa isih urip. Monggo Gusti kula aturi anget. Mangga Gusti mumpung anget. Kula aturi emut Gusti. Monggo kula aturi ngemut Gusti. Emut. Hah? Emut. Emut Gusti. Boe ngaren, boe ngaren. Kulang-kaling kula aturi eling Gusti. Monggo Gusti kula aturi eling boe ngaren kulang-kaling. Monggo Gusti kula aturi eling pecahan kaca. Apa? Beling kula aturi eling. Monggo Gusti njupuk ra omong. Apa? Maling kula aturi eling. Monggo Gusti
turu mengkurep. Apa? Jengkeng kula atur yeling, Gusti. Monggo Gusti bantal dawa. Apa kuwi? Guling kula atur yeling. Mangga Gusti. Trompet kayu. Apa? Suling kula atur yeling. Monggo Gusti yuyu laut. Apa kuwi? Kepiting kula atur yeling. Mangga Gusti ndodok rudut. Apa? Kepiting. Duh. Ngawur. Gusti. Barang. Tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ora risang. Ngeling ora risang Wiratamtama. Gonggok nun. Aku ketemu Senjaki. Kula weruh kok, Bos. Lho, kowe weruh? Weruh sampean nantang. Ayo. Wis sang nek tugel gulune nantang Senjaki to? Yo. Ning Senjakine ora obah, sing obah mburine. Antasena, iki merkane patimu bres. Sampean nglekar ora eling. Lho, aku ora eling. Ora, mang menit e, Bos. Suwe lumayan. Ora jek kula kubur e. Dengkulmu atos. Ratu kok dikubur. Sopo Senjaki kok? Lah kula wis omong to. Wisanggeni niku kancane pirang-pirang. Lah kutul kula caosi prisa Senjaki niku Senopati Dwarawati satriya Garbaruci jenenge Raden Setyaki. Wonge cilik ning mandeng aku tanpa kedep brengose kok wah nguler geni tumpange kuping kiwa tengen. Nika nek mandeng ora ming mandeng tok ning dasare satriya pengpengantun dedaya. Senjaki niku sampeyan iso ngalahke Senjaki dheweke ora trima njupuk godho wesi kuning gedene ming sak lengen bayi ning kadigdayane ngedapi-dapi tamake gunung jugruk segara asat. Wah godho wesi kuning, godho wesi kuning, godho wesi kuning niku ming sak lengen bayi. Senjaki cilik gatane ya cilik ora kaya sampeyan. Sampeyan semono kok gadane ndlunting gedhe banget. Lek gawa rekoso. Ha ta? Ora wae. Ah, kula tau weruh kok. Iki slonjor kok telu aku ya. Lung, lung. Abang, apa? Sadar ora sak karepe dhewe. Aku ngomongke kok. Tur nggone Senjaki niku jenenge godho wesi kuning. Lho. Tamake gunung jugruk segara asa. Gadane Senjaki. Gadane Senjaki. Kodho kula ya ora tek ampo. Ning namake gunung ya jugruk tenan. Apa iya? Tamake ing tengah-tengah duk ngono. Jugruk ngiwa, jugruk nengen gunung. Oh iya. Kanjani kok kowe iki. Mbok sok dipraktekke to, Gek. Ora tokan takon bae gah ku. Lho, niku ngonten niku. Togok, nun. Arepo dikaya ngopo aku ora kalah. Ning nyatane diantem Senjaki. Ora eling kok ora kalah. Aku urung toto-toto. Lho, toto-toto kaya arep mangkat kerja wae. Perang kok dadak anggo toto-toto. Perang karo toto-toto. Minggir to. Sawangen. Aku kalah karo Senjaki Antasena Gatotkaca kandhake kabeh mau. Lho, ora dadi menungsa. Oh, nggih. Wah, sumbare kok limet deni. Aku kalah karo Garkaca Senjaki Antasena Antasena Petro ora dadi menungsa. Dadi apa, Bos? Mbok sing jelas menengo wae. Ayo disawang. Wong iki nek tak kabur kaya ngono kuwi biasane mengko mesti remo disawang wae. Apa, Kak? Tak kabur. Kata-katamu ki melu pengajian pisan wae aneh-aneh, Kak. Tak kabur sombong. Sombong iki ya padha karo tak kabur. Lah iya. Minggir lak trajange dhewe. Nggih, ngatos-atos Gusti. Bye.
Inggih sang keman sepen saking tindak sangsul sinang soyo tebing wodo winodo anane mung samar sinamatan daya dinayan
sawiji-wiji wis mapan jati ning jejiban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba berkarya kenging dirasake negari ngamarta nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana panja kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe bare padang jagate dhuwur kukusé turta adoh marang kuncarané turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ingkang asta pisaran ngadil praja ing amarta menang rocapna dosa namaning sang nata dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu sri darma kusuma ya prabu puntadewa ya prabu yudhistira ya guna talikrama ya sangajata satru ya sanata sodha dwija kangka nyodoran lunaning duguna ngagunatan ngendak gunaning jalma luhur datan ngkulungkuli andapan kasor ing sesami yen to kinggo wing jajan luring keprabon satelu mangke tenan pedhote pinunggal kang kawicarita risajaya sanata paring mestinggil blatrata lenggah dampar kang pinalipi tengencana pinatik sesotya rawaretna leleme babut permadani sinebaran sari-sari kongas ginanda widuli sajebat kasturi dinalem sanggaring kulabyada manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampil upacaraning keprabon banyak dalang sawunggaling kacuwas dipanggo kang sami rukma kinebutan lari manyura kanan kiring kongas gandaning sanata pindha prayangan blabar dumugi pangurahan tembening kang pringa sira sipat kamanungsane panjenengan sang giwang Bathara Darmangi Jawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari kawis tinggalandhir sangganing para nayaka punggawa menyang kawula ingkang samya gantung pasisiran mekambir mlebar yaya samudra datan po tepi miwah datan kantun sangganing para anung-anung tumuling praja ing amarta miwah sangganing para kadang ingin sampun kepareng ngagelah bergagah yayah prayit neng kewuh menika to warnane kadang nata satru ing Jodipati ya ing nunggul pawenang Raden Hario Werkudara ya sang Bima Sena ya sang Wijaya Sena ya sang Brata Sena ya sang Kusuma Yudha ya sang Kusuma Dilaga ya sang Gandha Astratmaja satru gagah pitaksa kudhek wok simbar jaja turta kasinungan kasekten linangkung bebasan tinata mendhat jinra menter tinumbak bengkung sinutuk utung mila dadal moko lamun dados bebetenging praja ing amarta jemenenging sang Werkudara jinajaran lenggahing panengah Pandhawa satru ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dwi Batsuh ya sang Mahabau ya sang Kalidi ya Dudakesa ya Bambang Margana ya Raden Suparto ya kumbang ali-ali satrio bagus tanpa cacat gua ya tejo pengawak tirto pamulu jenar kaya kencono sinangling turto kundang dadi sutianing rat lalanangin jagat lancuring bawono milo hanggung cina kedining legeng sanggu minuto yang amarto para budar boku sumo dan ngantun pamungkas yang pasiban menikoto warnaning pragiling Pandhawa satriung sawu jajar tuin bumi rotawu Raden Akula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen satriung kembar kemanikan kembar busono kembar wicoro Raja pangandikane angudan asik pengawak menjangan ketawang Hanggung mastuti dateng sabdaning sambu minoto ing amarta Prabu Darma Kusuma. Mila datan mokal lamun tansah cinaket dening sambu minoto ing amarta. Ing jawian der mlebar sangganing para nayaka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posala. Labet kadang marasiba ing alun-alun hambidak gendera rontek umbul-umbul kiketer hangen danu yayahi mondoi mong solabu bayi ngemegara pintu jamur barat ni mong sorendeng tumbai ngerangap yojati ngarangi mong soketigo ka
sawis tinggal obro busana ning Purwadya Bala. Iki ngabrit kembar sami abrit yen dina ndelok kadya giri pawoko. Girane gunung pawoko geni kaya harga ing kendhawa kawelager. Ing ing seta kembar sami petak yen dina ndelok kadya kuntul saba ing ler-leran. Ing ing ijo kembal padha ijo. Lamun cinundra kantya tetanduran kang tasih gumadhung. Miwah ingkang cemeng gempal sampe langking yen cinundra kadya gagak mungguing pasitran. Parandiring mangke katingal tideng jinem. Madyaning pasiwakan negari ngawarto. Madyan gegodhongan tan mengubah samirana datan mampah. Kapar somong swaraning mandi gendhi gemblak kramasan. Tas kepara nambur kati soang-soang pating sareng glong pating sareng gil imbal ganjil manjolaga wayan beng singgung menyang pacak suci ora saru malah sari seneng jroning pasewakan agung kawimbuan swara gongso tinabu sangganing prabdi dalem ngamarta akarya asri seneng madyaning pasewakan dadha sakleng mangke kawijingan rawi punata agung nata Indrawati miwa noto ing manduro dadya guragapan inggalih noto ing amarto sigro merwani pangandikan gumangguru ijiling pangandiko sanoto ing dering kababaring lesan
sretenon ning pase waka thank you.
darajating praja kawuryan mursunya luri lurah mangrehe ngukara karono tanpa palupi atilar silastu Sucono sarjono kayulun koloti do titem tandaning tu mati Amarto sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati rahi para ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangestu karo wayah Bathara jagat nun inggih yai sakalangkung bombong rauh sing manahipun ingkang Raka Indrawati sareng kula tampi timbalanipun Maduka Yayi Prabu kadangipun kakang Yayi Prabu Darma Kusuma sampun lo tampi akarya bombong rauh sing manah asung masganipun Maduka Yayi Prabu namung kepareng ingkang Raka ngaturaken budi astawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa Maduka Yayi kadang kula ing amarta kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan mugi mawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Indraraka inggih yayi kula kinten mboten kirang prayogi pisowanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke menika wonten Mrejeng Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma Koko Prabu Mandura sarawuk maduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa katuran karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu sesembahan kula ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Patik Indra Jala Dewaku iya yayi tansah pinangkaning kawidadan ring sami kula sowanipun ing Raka ing Mandura manggya widodo sowan kula durga mendhak kula sirna namung kepareng ing Raka ngaturaken salam taklimipun ing Raka ing Mandura kunjuk ngersa Maduka Yayi Prabu kadang kula ing amarta Yayi Prabu Darma Kusuma Koko Prabu kula cancang pujaing weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten ing madyaning datulya negari ngamarta Koko Prabu Yayi Prabu inggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sak mangke menika yayi Yayi Prabu Ngamarta
Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuro. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara iya. Siap diaturke bakti kalawan pun Kakang wis ndak tampa, ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadake jimat. Ora liwat prayoga nunggon mulenggah. Werkudara iya, kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Prajeng Amarta Dimas Dimas Harya Werkudara. Awadene bule Kakangku aku ngaturake basaku katuro. Bule Kakangku. Werkudara ndak tampa siap diatur bakti kalawan pun Kakang. Ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat padha prayoga nunggon mulenggah ning datune Prajeng Amarta. Yo, Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Prajeng Amarta dina samengko iki, Yayi. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi Maduka pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Koko Prabu Ndorowati sumawono Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa Dimas kadangipun Kakang Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Yo Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Arjuna lumun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan mugi kasekake cak manggen jengandika lenggah Koko Prabu. Yo Janaka kaya wis ora kurang kepenak Arjuna kaya wis prayoga wertanipun Kakang ning Raja Ngamarta. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kembar ndak tampa atur bekti kelawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa. Yo kembar. Ndak tampa sira atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana kembar Nekula Sedewa. Kula pun ninggo jimat paripe ndadosna kasantosan. Iye kula pun ninggo jimat paripe. Ama makono kabagyan ing gesang kula kasekake cak nanggenipun lenggah Koko Prabu. Yo kembar kaya wis ora kurang kepenak. Praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta. Yo kembar kaya wis prayoga. Yayi kadhangku Nekula Sedewa. Nuwun sewu Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecula ingkang saderengipun. Menawi alit utusan gandhik sak kembaran agengipun utusan Ayoko bilih erik lenggan menika paduka badhe kemarang tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu ingkang raine dhang rakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werdo Koko Prabu Ndorowati jagat wasesaning Bathara Wayah Tura jagat Yayi kula wonten timbalan ing adawu nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh bombong manahipun ing Raka Ndorowati namung semanten Yayi kula suwun tata upacara ning ngaprajaning mekaten menika kala wau mboten saktrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Ndoroka sabab sampun marambah makaping-aping kula sowan wonten negari Ngamarta pangraosipun ing Raka Ndorowati menika tan prabeda kula wangsul dhateng negari Ndorowati malah mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken bencang menawi para Pandhawa wonten wekdal ing kemilunggan nedya tetinjo dhateng Prajeng Ndoroka kaicalna jiga lawan Pekewa Durgama Sangga Runggi Ndorowati karengku kados dene Ngamarta Yayi matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten daya-daya keparang kula cemadung dawuh. Menggah menapa to sababipun dene paduka keparang tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Menawi keparang kawedharing kathah tumunten kababarna. Nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah nayaka, monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela ngangrungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu Ndorowati Yayi. Kula nuwun malih-malih menapa? Sawanipun ingkang Raka Ndorowati ing sepisan menika tuwi dhateng karajaning kadang-kadang kula para Pandhawa jersawetawis. Kula mboten pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa nenging raos sing enten bangkit pinambeng. Malah mangsa kala sak mangke wonten tetamba kadang-kadang kula para Pandhawa ngawontenaken pasewakan wonten madyaning Datulaya syukur mangayu bagi sekti jumuru
dene rayi-rayi kula Pandhawa tansah pinayungan kawi dadan niring sambi kala. Matur sembah sewun nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Wonten ingkang salajengipun nyayi. Malem-malem menapa sawanipun ing Raka Indrawati wonten negari Ngamarta dinten sak mangke. Estining manah namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng saking kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang Raka Indrawati Yayi Prabu Darma Kusuma. Gandra ingkang puspita rum. Kasiring samirana mrih. Kong sekang gadung Gandanya ing maweraras renaning dia Koko Prabu dene paduka paring dawuh ing mekaten yayi nyun sewu malem-malem menapa menapa ing ngaturaken menika jumbuh kan menapa sedyanipun ing Raka Indrawati ingkang mestinipun Pandhawa menika tansah sumindhi dhateng pangwaos paduka bebasanipun Pandhawa menika ngendika sklimah tindak semecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan maduka Kanjeng Koko Prabu namung teko dinten sak mangke wonten miyos sing pangandika Kanjeng Koko Prabu aring dawuh bilih rawuh paduka nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa Koko Prabu kepareng mambabarana ingkang sejati yayi nuwun sewu wale-wale menapa sampun wonten tigang candra tanglengganing dinten sak mangke menika negari Indrawati kados ketaman welak ing Jawata negari Indrawati kados ketaman Pegebluk. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sampun mboten kirang-kirang nggih kula ngupaya brahmana. Kuwiku pandhita winasih sewa sugata menyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindakaken gagar wigar tanantuk karya. Mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang rayi alampah sare naritis semekron raja mula bebantal boto sarimbak. Nalika semanten nampi sasmitaning Jawata. Bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati yayi nuwun sewu yayi mboten nampa kula mantun amunggel dhateng ing sami paring pangandikan utawi kula mboten nampa arep barbar pisan dhateng aturipun yayi Kresna babar pisan mboten namung sanget mboten nginten wanci enjing Yayi Prabu Sampun Prabu wonten negari Mandura sareng tawang-tawang waspa sareng kula dangu menapa to sababipun Yayi Kresna dene sowan dhateng negari Mandura tumuli Kresna waloka dhateng Raka ing Mandura kawontenan negari Indrawati lan badhe nganti ing Raka sowan dhateng negari Ngamarta kinarya saksi tama badhe aturipun Yayi Kresna ing kunjuk paduka Yayi Samiyaji sanget mboten nginten bilih negari Indrawati ketaman Pagebluk ing Madal saliring usada langkung-langkung mboten nama kula ngetingal-ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna menika babar pisan mboten namung sampun marambah makaping-kaping
Pandhawa menika nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila sampun boten maneh menawi antawisipun Ngamarta lan Durawati menika kali-kali ing atunggal, tiganipun ngemor menika Mandura. Mila suruh sanget panyuwunipun ing Raka ing Mandura. Dinten sak mangke keparenga Paduka Yai Prabu suka sak biantu dhateng bot repotipun kadang kula ing Durawati Yai. Koko Prabu. Sedaya pangandikanipun Koko Prabu ing Durawati sampun kula tampi. Namung gandeng Pandhawa menika boten namung punta piyambak. Nanging lebet werku Dara Arjuna tuwin kembar menika ugi piranganipun Pandhawa. Mila menawi wonten keparengi nggalih kula nedya nanting dhateng kadang kula sekawan langkung rumiyin. Menika langkung prayogi Yai werku Dara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhangetake apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu ing Durawati. Nadyan werku Dara mbok dawi munggah gunung jegur segoro. Ora bakal wegah watu dados sarana waluyaning projing Durawati. Werku Dara samapta ing gati sawiga ing diri Koko Prabu. Nadyan bebasanipun kula kedah manjing tumangan. Watun dados sarana waluyaning negaring Durawati kula mboten badhe selak. Koko Prabu, nagan kula kadawan mlampah ing tebih. Kula sagah watun dados sarana waluyaning projing Durawati. Koko Prabu, nadyan kula kadawan beto barang ngawrat kula mboten badhe selak. Watun dados sarana waluyaning projing Durawati. Koko Prabu. Koko Prabu, paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang. Waduh Yai. Handadosaken suka marwata soto manahipun ing Raka Indrawati. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedhata tindakaken dening para Pandhawa, Puntadewa mboten badhe selak. Yai, nuwun sewu. Mantra sabdaning jawata ingkang sampun kula tampi bilih. Negari Indrawati saged waluya nirmala temajati menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati. Wondene sabdaning jawata ingkang sampun kula tampi, negari Indrawati saged padhang tumuli oncat saking kepeteng menawi negari Indrawati kedah tinumbalan pusaka Ngamarta inggih menika pun pustaka Jamus miyang jimat kelima sada Yayi. Langlengeng driya mangu mangu mangungkung mangungkung kanduan rimang lelena tanpa kanin yen tantulusa amangku sang jahutama pong nalindra mudha wuse angrerpa nalindra mudha wuse angrerpa lamaning kalangkawan aglar pandan moncar tinonlir kekunang surem surem sorotetan kadang kasoran pacaring dening pasa kan negari Ngamarta. Sanata Ngamarta Prabu Darma Kusuma midhangaken sabdanipun ing Raka Indrawati dadi legek jroning galih. Nalika semanten kasaru geger madyaning pasewakan. Katrenjo sawanipun utusanipun Lurah Semar Badranaya. Nenggih Lurah Petruk Kantung Bolong ingkang nganti ngrayi Lurah Bagong. Minggah Datuloyo nyerpepek nyerpepek pindho soto matarangan kaya kagiat kang samya mular.
Paduka menika kadidene wonten sowanipun Petruk Panakawan Ngamarta Sumawana Bagong kang munggah wonten ing Datulaya Kaka Prabu jagat paisaning Ubatara Wayatara jagat Yayi. Nadyan semantena Petruk menika tasih panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos. Tumuntun katimbalana menapa wigatosipun Petruk Kaka Prabu kasinggihan kemarang lenggah ingkang langkung mrayogi kawono nistaken dawuh Panakawan Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe padha rarja sak praptanira Petruk kantong bolong nunamit pasang kaliman tabe tinebine ngladeni dumawaing tawang tuwang linepatno ing tulamanusinipun menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten dersanipun kula menika namung derajatipun batur kula menika namung panakawan kula menika namung tiyang wingking sakumpamanipun ewadene kula wantun sowan ngabiyantara menawi wonten duna dengkap kinanging tata krami kula nyuwun pangapunten Petruk kantong bolong ora dadi